Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barokallahu min syafaat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa rahmati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa malaikatu muqarrabin syahidun wa syahidun salihin wa awliya wa syahidun fil ardi wa ma'arif biha alaiha thumma ila yawmidina wa ila syahidun bi musbahatina lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana wa bi'ilmihi fid dharain. Langsung ke muqaddimah kitabnya ya, bukan pengantar, halaman 5. Alhamdulillahi wahdahu al-qaili innama yakhshallah wa temu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ay abtadi'u. Negesi ngawiti sapa ingsun kelawan nyebut asma Gusti Allah Ta'ala. Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem dunya lan akhirat, Ar-Rahim tur maha welas asih ing dalem akhirat. Belaka alhamdulillah tawi sakabehane puji iku lillahi kadhuwe Gusti Allah, wahdahu halis suci Gusti Allah. Al-qaili kang dawuh sinten Gusti Allah, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Innama yakhsyallaha pastina wedi sinten innama yakhsyallaha pastina wedi Allah ing Gusti Allah min ibadihi saking pira-pira kawulane Gusti Allah sapa al ulama'u pira-pira wong kang alim atau ulama. Wassalatu utawi tambah rahmat ta'zim, wassalamu lan keselamatan iku alaman tetep ing atase wong la nabiyya kang ora ana nabi iku maujud ba'dahu ing dalem sawise man. La nabiyya kang ora ana nabi iku maujud ba'dahu ing sawise man al-qaili kang ucap al ulama'u utawi ulama iku umana Allahi bibira-bira kang den percaya ning Gusti Allah ala khalqihi ing atase makhluke Gusti Allah wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi Muhammad wa man lan wong wala kang ngiring-ngiringi sapa man hu ing sahbi. Amma ba'du ay hada dalam sawise bismillah ila akhirih. Kalau makana maka dalam semangsane ana apa kasirun wong akeh. Sapa kasirun wong akeh minatul labi saking pira-pira santri alladzina kang yadlubuna kang nyupre sapa alladzin yadlubuna kang nyupre sapa alladzina al-uluma ing pira-pira ilmu. Al-uluma ing pira-pira ilmu kharijal biladi ing jabane negara indama raja'u ing dalem sawise bali bali sapa alladzin ila biladina marang negara kita iku yaktubuna padha nulis sapa alladzin padha nulis kitaban ing kitab bilawati kelawan bahasa al-Indonesiati kang bangsa Indonesia. Ya tawi kang mengku apa kitab ala hikayatil ulama'i ing atase pira-pira critane ulama wal masyayikhi lan pira-pira guru fil biladi ing dalem negara. Fil biladi ing dalem negara allati kang kana ana sapa atullabu pira-pira santri kemang iku yatlubuna padha nyuprih ilmu sapa tulab al-uluma ing pira-pira ilmu. Fiha ing dalem balad kamak kata kaya dene kota Mekah wal Madinati lan Madinah wa Hadramut lan Hadramut wal Qahira lan Kairo
wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono Makkah ila akhirih. Faharis tunulilu sapa ingsun ala an ajma yen to ngumpulaken sapa ingsun hikayatil ulama'i ing pira-pira ceritane ulama al Indonesia kang bangsa Indonesia wa aktuba lan yen to nulis sapa ingsun ha ing hikayat bil lughati kelawan bahasa al arabiyyati kang bahasa Arab. Jadi pengarang kitab ini, misalnya kitab ini mengatakan bahwa saya itu tertarik dengan para santri Indonesia yang belajar ke luar negeri seperti Madinah, Mekah, Kairo, Hadramut, Tarim dan selainnya. Itu saya tertarik kepada mereka, di mana ketika mereka pulang kepada tanah Indonesia, mereka kerap menulis cerita-cerita tentang para masyayikh yang ada di sana. Umpamanya seseorang pergi nyantri ke Mekah, pulang-pulang pasti akan bercerita tentang para guru-gurunya yang ada di Mekah. Ketika pulang dari Hadramut, maka akan menceritakan beberapa guru-gurunya yang dari Hadramut. Itu ditulis dalam bahasa Indonesia. Makanya saya tertarik untuk mengangkat pula cerita-cerita ulama-ulama Indonesia, namun bukan ditulis dengan bahasa Indonesia, tapi ditulis dengan bahasa Arab. Wasama itu lan ngarani sapa ingsun hadhihi risalata ing iki-ikilah risalah biha ulai masyayikhuna kalawan aran haulai masyayikhuna li'annahum karena teman seduhne masyayikhuna iku masyayikh syuyukhina piro-piro gurune piro-piro kita. Wa qad kana lan teman-teman ono apa al isnadu salat lana kadue kita iku muttasil nyambung bihim kalawan masyayikhuna. Wa qad dzakartu lan teman-teman nutur sapa ingsun pihak ing dalam hadhihi risalah ba'dha siyari masyayikhina ing sebagainya piro-piro tindak lampahe piro-piro guru kita fi ta'allumihim ing dalem belajare masyayikhuna wa mizahihim lan guyon-guyonane masyayikhuna wa akhlaqihim lan akhlaqe masyayikhuna wa karamatihim lan karamahe masyayikhuna li'anna hadhil arba'ah karena temen sedune ikilah perkara papat iku takfi nyukupi apa hadhil arba'ah na ing kita dalilan hale dadi dalil ala annahum ing atase temen sedune masyayikh iku min ahlil fadli setengah saking wong kang anduweni kautamaan al akhyari pira-pira kang pilihan. Maka unihim ing dalam sertane anane masyayikh iku minal ajami saking wong ajam falaisa mungko ora ana apa kullul arabi saben-saben wong Arab iku bi afdhala luwih utama minal ajami saking wong ajam. Jadi tidak mesti ulama-ulama yang bukan ajam itu lebih baik daripada ulama yang ajam. Ajam itu maksudnya bukan orang Arab. Maksudnya karpe di sini bukan orang Arab. Jadi seperti Indonesia. Orang Indonesia disebut dengan ulama orang ajam. Orang ajam itu orang yang bukan orang Arab. Bukan berarti orang Indonesia selalu kalah dengan orang-orang Arab, belum tentu juga. Gak mau dia kalau ayat ini hikayat dan cerita akan gak mau kaya keterangan buke kang den cerita akan apa mah ya anjamaatin saking golongan manusa qasadu kang nejo sapa jamaah malikan ing raja yuriduna kang padha ngarepaken sapa jamaah ngarepaken al manzilata ing panggonan atau pangkat indahu ing dalam mungguhe raja. Pernah suatu ketika ada segolongan orang ini ingin melamar pangkat kedudukan kepada raja. Akhirnya berbondong-bondong datang kepada raja untuk meminta kedudukan di staf negaranya, di staf kerajaannya.
wa fihim lan iku ing dalem jamaah Arabun utawi wong Arab, wa fihi lan iku ing dalem jamaah ajamun utawi wong ajam. Di antara mereka campur-campur, ada yang orang Arab, ada yang orang ajam, ada yang orang Arab, ada yang orang ajam. Fa amara diperintah sapa Malik bil ajami kalawan ajam, bimanzilin kalawan umah wahdahu hale ijene ajam, wabil Arab bilan kalawan Arab wahdahum hale suwejine Arab bimanzilin kalawan rumah akhara kang meneh. Cuman kemudian oleh raja dipisah-pisah, ditampung dulu yang orang Arab, yang orang ajam ditempatkan sendiri oleh raja. Wa aradalan ngersakaken sapa Malik ayyara ing yentok ningali sapa Malik maing perkara yasnauna kang padha agawe sapa jamaah litahliyah tabira karena muji sapa Malik ahwalahum ing pira-pira tingkahe jamaah siasatan, karena dadi siasah atau politik minhu saking Malik. Kenapa kok disebut seperti itu? Ini sebenarnya adalah akal-akalan raja karena untuk menguji siapa yang lebih berhak untuk menduduki dalam posisi kerajaan ini. Staf dalam kerajaan ini siapa kira-kira yang pantas. Wajah alalan jadi akan sopo Malik inda kulli fariqin ing dalam sandingi saben-saben golongan minhum saking jamaah fi manzilihi ing dalam umahe kullu fariqin fi manzil ing dalam saben ing dalam umahe kullu fariqin sariron ambel wahidan kang siji. Wa amal ajamu muka utawi ajam. Nah, jadi cuma oleh raja dikasih rumah khusus, ini khusus orang Arab semua. Satu ini semua khusus orang ajam. Rumah yang isinya banyak orang itu oleh raja dikasih satu kasur, dikasih satu sampai ini dikasih kasur satu, dikasih kasur satu. Orang ajam satu, orang Arab satu. Padahal orangnya banyak, rumahnya juga luas. Cuma dikasih satu ampen situ, satu kasur. Pamal ajam muka utawi ajam iku fakat temu nuli ngajuaken sapa ajam wahidan ing wong suwiji minhum saking ajam wa ajlasu lan nglungguhaken sapa ajam hu ing wahid ala sariri ing atase ampen. Wa baqa lan netepi sapa ajam tahtahu ing dalam ngisor-ngisore sarir yakhdimuna hale khidmah hale ngelateni sapa ajam kang weneh ya, ajam kang weneh yang tidak selain satu orang itu hu ing wahid minhum iku setengah saking ajam man utawi wong yafusu kang micit-miciti sapa man lahu marang wahid iku minhum setengah saking ajam man utawi sapane wong yafusu kang micit-miciti sapa man lahu marang wahid wa minhum lan iku setengah ajam kang meneh man utawi sapane wong ya lubu kang nolak sapa man anhu saking ya lubu kang nolak saking ahad, baliknya ke ahad berarti bil maruhati kelawan sigap al-dhubaba ing laler wa yurawihu lan ngepenaaken sapa man alaihi ing atase ahad hatta sara singgo dadi apa kullu wahidin saben-saben wong suwiji minhum saking ajam fi khidmatin ing dalem ngalateni. Jadi gantian. Wong ajam itu ketika itu gantian. Sing satu nempati
ada sing ngelatih dia, ada sing mijeti, ada sing bagian ngusir nyamuk, ngusir laler umpamanya. Nah, ya. Jadi begitu terus sampai gantian. Jadi begitu terus amben satu itu dipakai untuk gantian. Wa amal arab wa anapun wong arab iku fakul lama aradu ing dalam semangsa ning ngarepaken sapa arab ayu gantimu ing yen tok ngajuaken sapa arab wahidan ing wong suwiji qala muga ngucap sapa al amru wong kangone ana utawi ingsun iku alladhi wong adaqaddamu kang maju sapa ingsun wa takununa lan ana sapa sira kabeh iku mitahti saking ing dalem ngisor-ngisor ingsun. Waqala lan ana sapa al-aqr wong kang meneh mithla dalika hale matane mengkono al-ana alladhi ataqaddam hatta ikhtalafu singgo persulayanan sapa wong Arab bainahum ing dalem antarane Arab. Fa amara nuli perintah sapa al-maliku malik raja bitordihim kalawan nolak Arab wa ibadihim lan ngetuhaken Arab wa ajaza lan menangaken sapa malik al-ajama ing wong ajam wa akrama lan mulyaaken sapa ajam malik hum ing ajam. Lah wong Arab ndak beda satu gimana? Yes. Mau siapa sing duluan? Aku. Sing satu aku. Bodoh pengen disek-disekan. Akhirnya apa? Yang terjadi malah percekcokan, yang terjadi malah perkelahian. Akhirnya apa? Akhirnya raja pun mengambil keputusan bahwa saya lebih memilih orang ajam kepada orang Arab untuk menduduki, untuk mengisi daripada tahta dalam kerajaan ini. Wa akhiran dan ing dalam akhirnya aku tuh ngalap sapa ingsun ma ing perkara kala kang ngendika wa ing ma sapa ala asbihani inni teman satu ingsun iku raaitu ningali sapa ingsun annahu teman satu ning kelakuan layak tubuh orang nulis sapa insan manungsa fi yaumihi ing dalem dinane insan layak tubuh orang nulis sapa insan manungsa fi yaumihi ing dalem dinane insan illa qala angin ngucap sapa insan fi ghadihi ing dalem dina sisuke insan ya fi ghadihi ing dalem dina sisuke insan lau ghayyira lamun den wahi apa hada ikilah perkara lakana moko ono apa ghayyira kimang iku ahsana luwih bagus walau zida lamun den tambahi apa kada mengkene bab lakana moko ono apa lau zida kimang iku yustahsanu dan bilang-bilang bagus apa lau zida walau kutima lamun den coakan apa hada ikilah bab lakana moko ono apa lau kutima iku afdalan luwe utama walau turika lamun den tinggal apa hada ikilah bab lakana moko ono apa lau turika emang iku ajmala luwe bagus. Wa hadza utawi ikilah lau ghayyira ila akhirih kimang iku min a'zamil ibari. Setengah saking luweh agung-agunge pira-pira tatambungan wa huwa utawi a'zam iku dalilun ala isti'la'in naqsi ing atase muasane sifat kurang ala jumlatil basyari ing atase gelembelengane menungso. Jadi ketika orang ngarang kitab itu, kalau kitab itu selesai, kitab itu sudah dicetak umpamanya, pasti itu setelah dibaca, setelah dikoreksi, itu pasti iki koyo elek ditambah contoh lebih apik. Padahal yang dulu tidak ada. Iki koyo umpama tak pindah di sebab yang sebelumnya kayak lebih pantas. Ini umpamanya kata-kata ini umpamanya ganti koyo lebih bagus. Bahkan pasti seperti itu. Jadi intinya apa? Hal ini menunjukkan bahwa orang mengarang kitab, orang menulis kitab itu tidaklah sempurna. Pasti merasa banyak kekurangannya. Begitu juga si musnif yang mengarang kitab ini merasa bahwa kitab ini pasti banyak kekurangannya.
Fasyukru muka utawi syukur iku lillahi kadu Gusti Allah taala haitsu waffaqa sekirane Allah pitulung sinten Gusti Allah ni ingsun haitsu waffaqa sekirane Allah pitulung sinten Gusti Allah ni ingsun wa a'ana nekese Allah pitulung sinten Gusti Allah ni ingsun ala hadzal jam'i ing atas iki lah ngumpulaken kitab ma'a tafsiri ing dalem sertane pokok ingsun wusu ibahmi lan olone pahaman ingsun wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono fasyukuru asyukuru matur suwun sapa ingsun li jami'i masyayikhi marang sakabehane pira-pira guru ingsun wa asatidhi lan pira-pira ustad ingsun wa mustahiqi lan pira-pira mustahik ingsun matta'a mugi-mugi paring berbunga na ing kita sinten Allah Gusti Allah taala bihayatihim kalawan uripe masyayikhi ila akhirih fi khairin ing dalam kebagusan wa afiatin lan kewarasan wa nafa'ah mugi-mugi paring manfaat na ing kita bihim kalawan kalawan sebab masyayikhi ila akhirih wa bi'ulumihim lan kalawan sebab piro-piro ilmune masyayikhi ila akhirih wa arju ngarep-ngarep sapa ingsun minallahi saking Gusti Allah taala ngarep-ngarep ayyuna ing yen to ana apa hadzal jama' kumpulan ini iku khalisan kang murni diwajhihi karena zat Gusti Allah al-karim kang mulya wa sababan lan dadi sebab li fawri marang markoleh bin na'imi kalawan nikmat al-abadi kang langgeng al-muqimi tur kang jumenengi fa innahu karena temen setune Gusti Allah alama yasha'u alama ing atase perkara yasha'u kang kersa sinten Gusti Allah ing ma iku qadiran kuwasa wa bil ijabati lan kalawan nyembadani iku jadirun kang patut amin ai istajib du'ana al-babu tawibab al-awwal kang kawitan fi ta'allumihim ing dalam belajare masyayikh ya'lamu ngerti sapa sira bi annaha ulail masyayikh kalawan temen setuhune mengkono-mengkono pira-pira guru iku alladzina wong kang akeh kang ono sapa alladzin iku warathatul anbiya'i pewarise pira-pira nabi wa qad ittadahalan teman-teman pertelo apa anna lahum teman setune iku lahum kaduwe masyayikh sanadan ono sanad ilmiyan kang bangsa ilmi yattasilu kang ketemu apa sanad ilal masyayikhi marang pira-pira guru ar-rusakhai pira-pira kang tumancep fil ilmi ing dalem ilmu alladzi rupane alladzi wong akeh kana kang ono apa sanaduhum sanate alladzi iku yattasilu tetemu apa sanad ila Rasulillah marang Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li'anna al-isnad kana teman sedene sanad indahum ing dalem mungguhe masyayikh iku minal muhimmati setengah saking pira-pira kang penting al-matlubati pira-pira kang den pureh wa kulluhum utawi saben-saben masyayikh iku harisu lupa sapa masyayikh ala talabil ulumi ing atase nyupreh pira-pira ilmu ayuthiruna lan milihaken sapa masyayikh al ilma ilmu walau kanu senajan ono sapa masyayikh iku fi dhaiqi aisin ing dalem rupoke pengipo jiwa wa ami asirin lan taun kang kangelan wahum utawi masyayikh iku yujalisuna ngurwangi lungguh sapa masyayikh inda syekhihim ing dalem syekh gurune masyayikh li talabil ulumi krana nyuprih ilmu fi zamanin ing dalam zaman tawilin kang suwe la yang kusu kang ora kurang apa zaman an isyirina
saking 20 apane sanatan taune. Wa minhum lan iku setengah saking saya man utawi sapane wong atau kiai, man utawi sapane wong layang kih kang orang nikah sapa man illa ba'da ayyabluga angin yen to angin ing dalem sawise yen to tumeka sapa man khamsina ing 50 apane sanatan taune li istighalihim karena ketungkule masyayikh bil ilmi kalawan ilmu. Wa minhum lan iku setengah saking masyayikh man utawi sapane wong nakahakang nikah sapa man fi waqti syababihi ing dalam waktu nome man lakinnahu angin tetapi neman iku mulaziman kang netepi ala talabil ulumi ing atase pira-pira ilmu. Ba'da dalika ing dalam sawise mengkono-mengkono nakaha. Balkana bali ono apa ghairu wahidin balkana bali ono sapa ghairu wahidin ora wong suwiji minhum saking masyayikh iku yatruku ninggal sapa ghairu wahidin zaujatahu ing bojo wadone ghairu wahidin mim baitihi saking omahe ghairu wahidin wa hale utawi ghairu wahidin iku yatlubu nyopre sapa ghairu wahidin al-uluma ing pira-pira ilmu ila kharijil baladi marang jabane negara sinina ing dalam pira-pira taun adidatan kang wilangan kaman kata kaya dene Mekah wa Hadramut lan Hadramut wa ghairihi lan sadene Mekah wa Hadramut. Jadi bab menjelaskan tentang proses perjalanan daripada mencari ilmunya para guru-guru, para kiai-kiai yang ada di Indonesia. Banyak dikatakan bahwa mereka ini masyayikh yaitu warathatul anbiya, para kiai, para ulama yang ada di Indonesia ini, para kiai itu adalah warathatul anbiya, yaitu pewarisnya para nabi, Dikatakan bahwa di sini yang dikatakan sanad tidak hanya semata-mata mencari ilmu. Orang itu mencari ilmu itu di mana-mana banyak ya, mencari ilmu itu banyak. Sekarang musim internet segala macam, mencari ilmu itu mudah. Tapi sanad tidak bisa. Yang namanya sanad itu harus talaki kepada guru. Di mana sanad itu nanti akan nyambung ya ila yattasilu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karena dikatakan bahwa sanad itu muhimmatil matlubat, yaitu perkara penting dan yang wajib dicari. Jadi orang Indonesia khususnya NU itu kental dengan kesanatan. Jadi ngaji itu harus ada sanate. Ya Quran ya ada sanate. Ya kitab ya harus juga ada sanate. Yang ngajine terus gurune nang ndi ngajine, mondoke nang ndi gurune. Nah, itu nanti harus ada jelas riwayatnya. Nah, kalau sanate tidak jelas, ya itu juga susah itu nanti. Itu bukan spesialis seperti NU. Kalau NU itu memang spesialis, itu juga sanad sangat diperhitungkan betul. Kemudian dikatakan bahwa ulama-ulama dulu para kiai dulu itu mencari ilmu itu fidaikin aisyin, kadang dalam susah payah juga, ekonomi susah, wa amin asirin juga ketika dalam masa keangenan seperti zaman penjajahan dulu itu tidak menghentikan aktivitas dalam mencari ilmu walaupun masa dalam penjajahan. Bahkan dikatakan man lam yankih illa ba'da ayyablu 50 sanah. Bahkan orang-orang dulu, kiai-kiai dulu itu sibuk mencari ilmu, sibuk mondok. Bahkan kadang ada yang menikah yang belum 50 sanah sampai umur 50 tahun. Umur 50 tahun baru lagi nikah, baru menikah. Wa minhum man naka fi waqtin syababihi. Ada juga ulama-ulama dulu, para kiai yang ada di Indonesia ini menikah waktu syababihi, yaitu ketika masih masa mudanya. Lakinahu
mulaziman ala talabil ulun. Tapi walaupun menikah ketika zaman muda tidak menghentikan aktivitasnya dalam ngaji, dalam mencari ilmu, mulazamah terus dalam mencari ilmu. Ba'da dzalik bal kana ghairu wahidin minhum yatruku zawjatahu fi baitihi wa yatlubu ilma kharijil balad. Bahkan ada juga sebagian itu yang sampai meninggalkan istrinya di tanah air, kemudian mondok lagi di luar negeri seperti Mekah atau kalau di Madura banyak seperti itu. Nah, kalau di rumah banyak. Jadi rabi nikah, setelah nikah itu karena masih ada tanggungan belajar, kemudian mondok lagi. Kalau yang ke Mesir rata-rata di Gowo, bojone di Gowo. Tapi kalau mondok seperti Hadramut, Tarim itu bojone ditinggal. Itu banyak kejadian seperti itu di rumah banyak. Jadi sing lanang mondokne bojone ditinggal karena masih ada tanggungan belajar seperti itu. Hikayatul ula, kita kan tinggal satu tak ini ya. Ada berapa hari lagi?